hancur Gunakaya. Guna jejering satriya kudu bisa migunani tumraping bebrayan agung. Jejering satriya uga kudu bisa paring kekayaan. Jejering satriya uga kudu bisa migunani tumraping bebrayan agung. Uga anduweni sifat kewanen ngadepi samubarang karti ingkang ana ing sajroning bale pawisman. Pas manten alon-alon Mbak Lucy karo Diwasna wajahe masih sing ganteng iki ya. Gunakaya ingkang wujudipun kacang kawak, dele kawak, beras kawak. Yen to ana duwite uga bebasan duwit kawak. Sriatmaja temanten Sarimbit anggenipun bangun bale pawisman. Mugia sageta rukun kados rukunipun Nabi Adam dalah Ibu Siti Hawa bebasati. Gunakaya kaiket karempit tanpa lumeber paribasati. Dasar wanaja ingkang gemi ngastiti tur ati-ati. Arsa Gunakaya kasuwanaken ugi katitipaken wonten ngarasanipun Rama dalah sang ibu. Rama lan Ibu kula ingkang rawuh ngaturaken Gunakaya punjuk panjenengan. Ya nek tak tampa Gunakayamu. Mugi Gunakaya iki isa dadi palambang sageta dadi rejeki sing barokah kanggo keluargane dhewe kabeh ya, Nduk. Nggih pangestunipun Rama Ibu. Paripurna anggenipun paring Gunakaya kadherekaken dahar Kembul Bujana utawi dahar Waliwah. Sriatmaja temanten Sarimbit anggenipun dahar ngagem asmanipun Gusti kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Tumuliri sang pinanganten nindakaken dahar kembul. Dahar ingkang ateges nedha. Kembul ya wis ngarani sesarengan. Pralambang sageta tumangke manggih sing katresnanipun temanten kakung mewah putri jumbuh ingkang ginayuh saiyeg saeka karti sembada ingkang sinedya reganing basa ngatom sinebat manunggaling karsa marganing mulya. Paripurna anggenipun dahar kembul utawi dahar Walimah kadherekaken ngunjuk ingkang wujud tirta wening. Tirta ingkang ateges banyu, wening ingkang ateges menep. Sriatmaja temanten Sarimbit anggenipun bangun bale pawisman sampun kapitung dening weninge penggalih
ugi meneping ati. Tirta weningkang dumadi saking degan ingkang pinilih ingkang awuh sepisanan. Sasampunipun tirta kaunjuk anyes nyenyes nganti tekan balung sunsung paribasane angimbuhi kawibawan putra temanten sekalian. Tirta weningkang dumadi saking degan ingkang pinilih ingkang awuh sepisanan. Paripurna anggenipun kunjuk tirta wening pratandha yekti arsa adat widiwidana robongan jangkep kepareng paripurna.